Jeng kali apa kayu apa iki? Landing neh. Heeh, mulane. Nek naiki Jumat iki. Iki mayor ono siki kaya HP ya? Ya. Ning kono iki. Mas kono iki lho, kolam iki lho.
ya kan mau kancane iki kok. Eh dipane kancane iki. Wis kok kuwi, Mbah. Kuwi dadi opo? Wong. Aman Jang. Oh.
cuacanya memburuk. Saya pernah sih dengan anu ini raya. Nah, siap saya.